pesantren kok ya. Oi. Robokan Purwodadi. Bengi wani aku. Posapne dereng. Aja, engko bengi wani aku. Ora apa-apa piye. Kode besar. Lagi repot-repote kaya ngene kok ya. Gak kanek selumut. Lah sing penting njaluk wae awake dhewe seneng. Oh ngono. Heeh. Ya. Woi. Ah. Musik Serah Foto Production.
Delok Sing ora pundi to? apa-apa. Pak Ha Pak Deku kuwi Pak Deku dhewe kok kuwi kok. Wau pun Melu hae semasalahe. ngoten. Nggih. Eh? Pak De, salaman Nggak sik, boleh. salaman sik kaya bodoh ke lho. Dedek Surya gimana udah Nah. laku? Wis payu. Ya. Oke. Wis salaman. Salamannya Dora. dibulet ngene tok. Lah pitrae piye? Hah? Eh? Iya kok didulet. Dulite sithik apa akeh? Dulete gur ngene tok. Sithik tur tengek ya iki. Ngene. Iya. Ha iya. Wah ngewohke silit dikukur iki kok. Iya iya ndang, lanjut. Monggo. Aup. Jos. Mas Tejo. Panggodane katresnan. Nggih. Wih. Ayo Mas Surya. Kamu biar pinter ngibing loh Mas. Malah kayak wong sunat terus sampean kira. Ibu pripun saking Cepu? Sae. Oje. Mboten joget to, Bu? Oje siap. Gimana Mas Surya? Lanjut. Tulang masih aman? Aman ya? Aman. Sekar bisa gunung desa
pasangane masalah ya. Mah pasangane. Loh, heeh, andani kok. Yo. Sekar bisa nyawang gunung desa Jati raja Lewong Mas. Nora ilang gane padha arang Bapak Lewong diputerke. Monggo Bapak Sugeng mriki Lewong yo. Ayo Mas. Bapak mriki napa kula mriku? Gimana? Ibu joget monggo. Lireng yai sedara Dan bisa Monggo joget. Ibu. Wenggon kungan ten Lewong nyatikan aku Mugi tadi sawitindo Najan abot tak lakoni Pripun Mas? Hae ta? Hae. Yun Allah. lali aku. Nek wis ngene iki kok seneng aku. Seneng apane? Nggih, Ibu napa malih? Ya. Oje. Entek Lanjut kesik, mboten no. Mas. Entek Lah ke- niki macet iki Mas. Kerek laler piye? Macet to. Ayo. Pelicine macet. Yuni, Nggih. telaske. Oje. Matur suwun. Dari ya tenan ta. Jane ini. Lunyu no saiki. Lunyu banget. Arek kang Mas. finishing soalnya. Cemlurut saiki. Andani. Yo. Sabda pandita ing siramu ya ing Mugi Gusti kirani Pasukan Cembuyung Yo. Lulululu. Jaya
Siti. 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 Ha, yo. Iki lagu sing pun lawas. Pun lawas. Tapi kondanging sekitar tahun 2000-an. 2000-an ya? Aku ya urung lahir kuwi. Aku urung kayake. Iya. Mula ya aku lali. Monggo. Mengki nggih Pak De nggih lagune nggih, sabar nggih. Nggih. Ayo. Aku tarik napas ya. Iya, tak. Nyesuaikan nadane ki kan bar nada lanang. Heeh. Monggo. Percaya nganti kamu
dadi lanang Yun. Mas, Mengke Pak De sabar niki telas keriyen santai-santai. Nggih nggih. Heeh. Kaya Kang Dimo ya. Monggo. Iyo. nganti kamu kabeh Wah, luar biasa Mbak Ita iki. Woi. serah foto. Ayo monggo Mas. Sound system. Iya. Iya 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 iya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku sliramu ora krasa Mas Surya Oleng ya kene. Lo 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 lo. sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi Ayo Pak De. Gusti ijabahi Monggo monggo. sangka pananggonku bali So kumpul. kumpul kaya doe ngene Jaranan jaranan jarane jaran kore jaranan jaranan de jarane jaran teci. tahun nono linda nono
ele